Kunjara. Ayo Mbak Jepret, Mbak Pesek, diambil mic-nya satu-satu. Halo. Yes, aku tuh kari koretan. Jadi ya mohon maaf ini. Yes, tak serah ngomong loro ya, aku kari amet iki. Bose ora tau leren rino wengi esuk sore ya. Aturaken sugeng siang. Halo. Saya banter to ya mak, aku setahun sepisan kepanggil kok ora gelem banter. Halo. Alhamdulillah. Nek ngene iki ya kompak ya, Dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, sugeng pepanggihan kali keluarga besar Pagelan Kedoprak Risma Kunjara. Ingkang wiges saking Teranggil ingkang dipun swiminipun Mbak Risma. Sowan wonten pundi Dik Jembrek? Wonten Desa Kutoharjo. Sedekah bumi nggih Bu nggih. Nggih. Bumine dibancaki, disodakoi, muga-muga pinayungan adem ayem tentrem Amin. ripah loh jinawe. Amin. Murah sandang, murah pangan. Amin. Paringi rezeki sing lancar lan barokah. Amin. Adoh saka ing bilahi cedhak ing rezeki. Sing duwe utang ndang lunas amin. Amin. Nggih. Lah kula ya buater nek perkara utang. Oke, mboten kata lumayan motor sembanon gojo dumateng Bapak Lurah. Segenap perangkat jaga kemauan, panitia jaga kemauan yang sampun kersani Mbari Pagelaran Kedoprak Risma Kunjara. Matur suwun Risma sangat. Kunjara dikerjasama bersama Delta Audio. Niki wau kula nggih nyuwun pangapunten Pak Bu nggih radi telat. Amargi niki wau ngusungi gamelan kalesan saking punden. Wau wonten punden wonten ringgite kala enjing wau. Nek sing ora reti Mbak ketoprak kok yen durung main amargi niki wau usung-usung. Engko nek ora diwayangi dhisik engko mergane wedi nek ana apa-apa. Syarate syarat wajibe kuwi. Gandeng syarate kudu ngono, syarate wedok-wedok metu ya kudu ana eneke. Atensinya apa? Ngidam jembrem Mbah Min gondrong saking Ketan Kali. Sugeng rawuh Pak Bambang, Pak Ros, Mbah Wakijan, Mbah Joni, Pak Prabda wonten wingke. Oke, siap. Awan-awan ya langsung dicapcus katoris daya pamundutanipun. Sambel kemang. Oh, ganti saiki. Ganti. Biasane sambel kemangi niki gantos Kembang rawe. Turuti. Pak Bambang pripun? Sampun. Nggih. Nggih, Suku-suku Bathok. Nggih, Mbak. Nggih. Kandungan nggih. Maka nek mboten disuruku-suruku kadiris, maka disuruku-suruku kare Pak Utik ya. Nggih, siap. Ya diaturi pamundutan setengah bakal setengah saringan artis nyaris Kunjara diaturi napa riyen? Kembang rawe. Kembang rawe ngaturi pamundutan saking Bapak Kijan.